Maksudnya mesti rejo piye? Bapak kan pemulung, anggar teko omah mulai diamui bak ibu terus mas. Maksudnya dalam ini perkara apa? Dia niku kan diambut dada. Anggar ning omah Risto terus mas. Ini lho. Wong awake dhewe iki kadang luwe-luwe dibunduk akeh. Tapi awake dhewe iki apa? Miskin fisik. Tapi dulu masih kuwi lho. Mula kuwi mas, kula kepengin keluarga kula bahagia mas karo kemana mas. Maka dari itu mas, kula siap mas dolorke mata kula mas kangge iku ya panjenengan. Dan supaya nopo keluarga kula niku ben boten ricuh terus mas. Mas, sampai pikir widul lho. Sampeyan iki sik enom. Masa depan sampeyan iki sik